Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtari wa ala alihi wa ashabihi al-ahya. Allahumma ij'alna min at-tawwabina wa ij'alna min al-ghafirina la rabba lana. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت واغفر لنا مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. أما بعد إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأزواجه وأجمعين خاصة حضرة من أربعة سبق عمر وعثمان وعلي ونتخاصتنا حضرة سلطان الأولى إلى ikhwan khususipun dematang sahibul hajat ingkang menika Mas Agus Prayitno ingkang badhe melaksanakan kewajiban tiyang sepuh dhateng putrane rupi didik ing dalam wujud amalia sing kala wau ndadosaken oleh kula panjenengan memahami awit cilik niku wis dipun latih jihad sebagian anggotane utawi bagian dari jasad dipun pisah daginge sing pun sebat hitan kala wau merupakan setunggaling pendidikan fisik sehingga pendidikan fisik kala wau merupakan hal ingkang prinsip bagi kita umat Islam niru perintah daipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi wasilah wujud lare sing dipun sekitane mangke dengan sebab tanda didikan sing niru dateng tingkah lakune para aulia sehingga wujud pelaksanaan kala wau jihade temene kala wau mengorbankan sebagian dari anggotane arupi khitan sebab niku bagian dari fisik wong peperang bae lara dagingnya ditugel mboten saben wong niku. Lah niku wis dilatih kaya niku sing hal niki perlu dipahami secara makna hakikat utawi rohani. Mugi-mugi ketampi baik didikan datang segi rohani maupun jasmani hingga dadi sebab oleh wau wujude manakib datosaken oleh kula panjenengan saged ningkataken amalia kula panjenengan kanthi demene maring para wali dhateng lare. Selawat ugi salam kita katuraken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dalu iki wujud demene maring Kanjeng Syekh niku syariate muga-muga saged niru laku lampahe. Salah satu di antarane demene ning Kanjeng Nabi. Amin. Mugi-mugi diakoni umat lan rahmat syafaat Allahumma amin. Ngengingi setunggaling peristiwa kejadian sing saumur mung sepisan. Sunat penjenengan sunat ping pirane? Pisan ya apa? Iya, bisa tok. Niki nek kula panjenengan pikir secara rohani, nikulah pendidikan agama. Nek kula panjenengan ningali mirsane wonten daipun Al-Qur'anul Karim. Ngendikanipun Allah bismillahirrahmanirrahim. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Anata sira kepen ingsun Allah tuduhaken adullukum tijaratin dagangan
hal adunukum ala tijaratin tunjikum sing nyelametaken. Ya tegese wong mau selamat. Wong selamat ya apakan aja selamat. Tabrak motor selamat, alhamdulillah selamat. Pokoknya anger wong selamat apa bae. Usaha dagang selamat berarti maknanya ora tunak. Nandur pari selamat, kas hajatan selamat. Paprae wong umume kaya primen hajatan selamat. Kuwi maknane kan jare sampean apa sih takon kaya kowe? Sebab biasanya kas gawe tanggane takon primen selamat. Niku jaman riyen wong tua kaya niku takon selamat ayane niku. Yang bocah sunat ta selamat temenan niku wong sebab wujude tekad tauhid wis dididik paling larik. Lah niki sedaya kala wau Quran pun ngaturaken dawuh hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Dawuh Allah pitakonane ana ta sapa sira kepengin tak tuduhaken perkara sing dadi sebab ben slametaken uripmu lan matimu. Tunjikum min adabin alim, adab siksa. Berat-berat yang kecelakaan siksa niku bobote mboten enten sing ngungkuli berate neraka yen anggone cilaka niku dere sepintena sebab teng mriko nek wis nang neraka langgamane cerita sing paling nyusah nak kehidupane malah kadang-kadang ana wong boyo kan neraka ya bakteri artis puru-puru ngemut-ngemut artis ngemut larane wis bisa mikir kaya kowe. Niku contohnya, jadi logikane wong paling susah nang akhir nang neraka. Walaupun kaya ngapa, kula panjenengan pun mboten enten perasaan utawi kehidupan sing kaya oleh Gusti Allah bales maring wong mau kondur ning ngarsane Allah. Nang neraka, wong nang akhirat karo wilayahe mung loro, daerahe daerah neraka penghuni ya tempatnya nomor loro swarga wis langkamane. Jadi jalur yang ditempuh sekarang untuk menjadi penghuni tetap yang akhirnya kalau panjenengan jadi harapan apa kuncinya kalimat tauhid ya kalau panjenengan ningali gawe Quran kalau wau ala tijaratin dagangan tunjukum sing nyelametaken men iso dadi ora iso mlebu neraka tapi mlebu swarga. Cara langgunya wong sing tenang sebab dene uripe mau anak imane niki nek arene wong sing jawab maring Allah purun Gusti sing nyelametaken apa Gusti Allah nuduna perkara jawaban sing kepengin kula panjenengan dalan sing ditempuh men aja nganti cilaka siji tu'minuna billahi iman lah niki pokok prinsip dalan sing ditempuh men aja dadi wong cilaka selamat. Nabi Nuh dicaplok ngiwak selamat. Pamaning ledes remuk be ora. Remuk be dipangan ora kuat mama, nang dulu nang ngusus pirang-pirang dina. Akhire iwake gedhe samono mangan Nabi Nuh wong kuna ya gedhe dhuwur. Lah dilethok to liwake sapira. Niku riwayate nang Quran Nabi Nuh niku. Ceritane dipun pangan ngiwak. Nah, begitu pun dipangan didahar ning si iwak wau jebule nang kana perlu alam weteng nang iwak kaya apa ya Quran nuduhaken begitu ketika dan kaya ora enak weteng teng krewe wahin ora metu sing ngisor metu ning cangkem brul wahin metune Nabi Nuh jebule jenyong iki pangan iwak iwak mlayu. Bukan sewot si wong kene nabi kaya dadi mlayu. Niku nek kula tingali perjalanan kehidupan seorang rasul, begitu Allah taala oleh ngangkat derajat tetapane nang iwak, apa maning ledes. Rasa nang jero nang weteng iwak kuwi weteng nang iwake mayang teng blelet. Wah, cara lahir kaya niku. Dadi alam sing dipun raosaken niku wau wujud mukjizat. Sehingga dengan adanya tauhid suatu hal menjadikan dijaga dirajeki.
yen latar belakang asbab nuzule temuruniku ayat Quran Al-Qur'an iku wau sejarahe menghindar dari fitnah durung ana wahyu dingini yen kaya kita nyong malaikat niku tok kliru sebab berpikir ala utek sebab utek niku wilayah nang akal sing mikir-mikir kadang-kadang ora balik ning Allah pikirane pikirane nuruti karepe utek maring setan. Niki wong berpikir cara lahir niku bagus ngalah tapi ngalah dilarang. Ayat niku tegese dilarang aja menghindar aja mlayu. Niku maknane koyo niku. Mulane ditanam semenjak yang apa larane zaman kula cilik bocah panti sunati nangis saya kita ngenyel oleh duit sih yang tak apa bocah kedugan kok bidake bapaknya kayak kuarin bodoh nih niku cara cara lahir ya mboten napa-napa niku sing koyo niku wau oleh kula panggambaraken siji tukminuna billah bayane tukminuna billahi wa rasulihi lan rasulih. Nomor lorone wa tujahiduna fi sabilillah. Tujahidun kuwi teman jihad ya ing dalem ngambah dalane Allah pirang-pirang. Baik yang menyangkut fisik maupun yang menyangkut amwal benda maupun lewat lisan lan uga lewat perbuatan. Kaya contohnya Nabi Khidir mulang maring Nabi Musa perbuatan. Sing diwulang wow kapal dibolongi kaya niku kan murid bingung wong niku ibarat kalau gambarakan wong mulang kan guru Nabi Musa ketemu karo Nabi Khidir malah sing diwulang nah niku lorone anak bocah dolan pakai ini lah sing dituduhna pegawean pekerjaan sing dilakoni dening Nabi Khidir. Nomor telu begitu anak wong bangunan lagi rame-rame tidak oleh bayaran minimal diwain banyu jebule bubar sebab wis kelah dibawahi bangunan mriyek nemen wong akeh judule dudu wong malaikat malaikat ora butuh ngene bubar dadi bangunan bangunane malaikat niku. Sing akhire waktu semonten Nabi Musa perkara telu sing dilakoni dening Nabi Khidir ada unsur dua mengandung fisik kemudian roh. Mengandung roh niku wau makna sing dilakoni bertentangan fisike. Kaya niku. Lah fisik wong yang begawe wajar yen to mapanganan kaya niku. Dadi niku nglatih pendidikan rohane wujude ikhlas sapira. Kaya niku. Wah. Janjane niku yen terjemahane sih gampang. Kaya niku yang malaikat iya. Tapi wujud sing kaya niku dikatok kena. Yen pon mikir mlayu mene pam adol tenaga men oleh ngino, berarti niate ora lila. Lah apa wong sing gawe kowe malaikat ora ngino ora mangan jare jawab Nabi Khidir kaya. Lah yen lan kawong pan ngaturi panganan lan ngasih ngaturi wedang. Niki wujud pendidikan sekaligus mengantuk unsur keyakinan. Niki antara lain jawab Gusti Allah teng Quran fitakonan wau siji iman maring Allah lan Rasule nomor loro ne wa tujahiduna fisabilillah. Niki termasuk ngambat dalan maring dalan sing diambah kula panjenengan mangkat sing omah niki perjuangan fisik ya memakan waktu tenaga dan sebagainya malah kadang-kadang menjalankan semacam itu perkara loro sing ora iso ilang. Nganggo motor ya otomatis nganggo bensin berarti kudu duit. Dua unsur wa tujahiduna fisabi amwalikum angfus karo amwal. Angfus niku termasuk wau fisik jiwa. Aya niku iman maring Allah lan Rasule nomor lorone berjuang dalam rangka melaksanakan jalan sing ditempuh kula panjenengan wong iman. Nglakoni perintah ngedohi cegah. Prinsip niku mboten usah diotak-atik kaya niku. Lah, yen wis wau dipunudhuaken dalane siji iman maring Allah Rasule, loro berjuang wa tujahiduna fisabilillah ing dalem oleh berjuang taate maring Allah termasuk korban nyawa.
Ayo niku termasuk korban perasaan, termasuk korban benda. Wujudnya nang Quran niku yang dipikir mriku. Bi amwalikum wa anfusikum, anfus niku jiwa. Amwal niku harta benda. Perkara niku kudu kumpul nang wong sing oleh kepengin uripe selamat. Dadi unsur-unsur sing orang ngambat dalan niku wis ketemune susah tok. Niki cara Quran. Sebab wau tunjiku maknane selamat. Dikekepi nemen jebule. Ana sing nyol. Pengasuh prim pendang bang tinggal minggat dene direktur. Malinge direktur niku. Nang TP. Nah niku. Jadi niku lho palingan mikir sing model nganggo ala Qurani insyaallah. Tapi yakin untuk nggo pengetahuan. Yen wong sing dianggap oleh kula pan manfaate gedhe tole mesti bener niku Quran. Sehingga Quran dipelajari walaupun hatinya tidak yakin utek terima bener pancen. Ya sing nuduh namane paduk niku dudu panganan tai ning tawon sapa umat sing silit. Niku tapi halal. Niku ora mau halal tok dadi obat Quran. Lah ka wong nolak niku. Niku sing koyok niku wau Quran nuduhaken perkara ilmu kesehatan medis. Sehingga di dalam pengertian niku aja ngomong mau niku Quran niku omongane Allah dianggap orang mikir ilmu ne menungsa. Kalau cerita dokter ke Kanjeng Nabi guru neng dokter, dokter wah. Wong anti anak siji hadis, wong boleh ditambahkan. Kur ngerewak lemah tok nggak tambah. Abu nak ana mboten nenten lemah. Dosa penak. Niku kaya niku barang ta pripun? Ya ngasale menungsa sing lemah. Ya dadi yen upamane nyong reok balik maneh kaya Allah gawe Nabi Adam. Ya enak maneh. Dadi niku lho panjenengan niku berpikir iman niku nang jerone ilmu sing menyangkut apa-apa sing kuja Allah. Manfaatnya nang menungsa kadang-kadang baru sebagian sekian persen 0% jadi do ilmu apa ilmu nang menungsa ora kaya ilmu nang Quran. Oh ya niku jadi niku lo pangan gambarakan kaya niku jadi kejadian sing kaya niku awit biyen apa bae niku lo berpikir niku lah Quran mulane yen wong belajar zikir imane wisana ning Allah Rasul ngandelene Quran ora usah dipaksa sadar untuk sandaran di dalam hidup. Oh ya niku, ya wis kaya kuwi aja ngantuk, ya jangan ngantuk. Ngantuk maning arane kok ora ngawis. Ayah niku. Niku, dadi mulane nek wis kaya niku wau kudu kita bener-bener dikira dirasakna, enggak mampu. Sebab kalau zikirnya hanya dibaca hatinya tidak merasakan zikir orang ana manfaate. Sebab wis langkah maning wirid sing paling hebat. Wiridan sing andalan Kanjeng Nabi karo nabi-nabi sadurunge kowe mung kalimat la ilaha illallah. Nabi Sulaiman sugi wiridé la ilallah, Nabi Ibrahim dobong ora mempan boro-boro panas, mempan panas pe ora. Niku. Nabi Nuh pangan ngewak wutu. Walhasil semua apa baik niku sebab dasare kalimat thayyibah. Mulane dawuh Kanjeng Nabi ngendikane Abdulul Makultu sing paling tak andalaken yang urip kowe lan nabi-nabi sadurunge ingsun kowe sing oleh nggo wirid andelan sing paling utama Abdul ya niku andelane wiride la ilallah wis lah berarti wirid liyane langka ya kentek maca Quran kudu dasare iman imane anak niku lan andel ning Quran nah niku mulane sing kaya niku wau oleh kula pangan didasari belajar zikir kudu dielmoni nek mboten sepintas kilas tok. Mulane teknis niku amalia sing kedah pulo panjenengan ati-ati niku unsur yang jadi pesan daripada guru kita harian zikir. Khataman minimal satu minggu satu kali, tapi kalau panjenengan sadina saben wengi ping pindho magrib subuh apik. Niku maksudnya sing kudu sing njanda ngabot tenak dene anyong dikerso desa widak lima kaya kurang apik mung kowe ngukur kebijaksanaan oleh zikir para ulama-ulama ahli hakikat ukuran satu sawidak lima niku nggo ngobati istilah secara wong umum kudu mari
Sebab wau ningali inna likulli syai'in sikola, sak temene saben-saben sewiji niku enten obate, enten alat singgo bersihakan, ibarat kabeh niku kotor, alat singgo bersihakan kotoran mau didawakan yang Kanjeng Nabi wa thiqolatil qalbi, dene alat pembersih singgo benerna nyucekaken singgo marasna niku ati apa zikrullah, zikir. Nah, mulane niku dipun sebat penyakit hati karo penyakit otak, nafsul amaro niku wis kaya ngapa yen kowe wis ora dicekeli susah kaya niku. Wis kon moni seneng tenang ora bisa. Wong nang jerone iblis mampu masuk. Masuk setan kowe jenis sebahane sing geni. Dadi angel. Geni ne wujude murup ibarat kula panjenengane ngali ceplik kowe murupe kato. Tapi sinar termasuk panas. Langka sinar ora panas sebab sumber itu api. Ya mulane nek kula panjenengan motor jalan sebab ada pengapian butuhe panas. Ayah niku copi panjenengan mesin ketika jalan panas sebab untuk menggerakkan bahan untuk pemanas tadi bahane cairane wow bensin, bensin niku supaya dadi sebab panas dimanfaatkan gerakane maring mesin wow karena bensin niku panas pada intine butuh. Mulane kula pangan pengapian sumber niku geni nikulah wau sing pun sebab panas sebab ngangune geni. Wujude pusate niku nang busi sing menggerakkan sebab pengapian dari busi. Bulane anger wong sing macet motore kowe sing cerdas dibuka busine dislak oh ya pengapian anak berarti ke jalan mesin. Wong butuhe ku pemanas panas tok. Anger ora panas blebek dak dok dak dok ya tetep orang-orang pengabdian mesti orang bisa sumbernya nang busi. Nah yen kalau gambarakan koyok niku wau busi ne menusak niku wau pemanasannya tergantung kalau panjangan hati ini ketika gue pikir ada rasa panas ndak niku pun sebab dadi sebab untuk menyembuhkan semua apa saja ing dalam penyakit di dalam jiwa manusia. Nah nilo nek kula pun kaya niku kepengin jelas syaraté. Primen. Dikira dilakoni oleh dikir apa ujare perintahe guru. Ngroba kabeh. Ayah niku, roba penyakit sing ana nang ati wau sing jumlahe sangat ditambah latifah sing nang latifah tunapsi, nafsune namine lawamah 16 niku kok ilang. Amin. Kaya niku dadi sebab dadi sebab ilang penyakit sing warna 16 angel dikire wis panas wow dadi sebab hayatul qalb uripnya hati sebab dene bidzikri bi qalbihi yaiku ing dalam zikir ati gerakan itu tadi ruhnya panas sehingga ketika panas pembakaran kepada mereka yaitu setan sing anak setan bahane gini. Tapi setan kalah karo panas yang geni. Genine wong pikir, oh berarti kalah. Mulane niku sing paling diwedeni wong sing roe ana tulisane la ilaha illallah artine dirasakna. Ditakuti. Dadi sampean kok bisa memberikan suatu pengertian sing bener kalau pikirnya bener berkembang otake. Amin. Ngo ilang anane mung cerdas koyo niku. Mulane wau wow. Neku lo panjenengan belajar men bisa kaya niku wau syarat sing nomor siji manut maring guru. Amin. Tim kula pae apa sumber nang manakib kecuali Quran hadis niku ringkes primen perjalananane Kanjeng Syekh kaya niku dadi anger kandhak nang manakib niku nang riwayate Kanjeng Syekh niku wis langka-langka sugiye niku kaya istana omahe istana Bekala. Wong ana wong sugih golek Kanjeng Syekh jare hebat nemen peng ketemu bareng ketemu geran dhewek sugih tapi sing kala karo Kanjeng Syekh. Timbul atine, lho kan ana wali sugih kaya kowe ngawa kita wong ahli dunya. Kanjeng Syekh sugih kowe beli demen sing demen dunyane. Tak baleni. Wong sugih sing kaya Kanjeng Syekh Nabi Sulaiman, dudu Nabi Sulaiman sing demen
sing demen dunia. Pada belisih yang demen dunia karo dunia demen kita. Jejen. Lah sampean dunyane demen, swargane demen, ora repot-repot kok. Sebab daftare nang swarga wis ana malaikat ridwan sampai nang Kanjeng Nabi. Kowe weruh daftare Kanjeng Nabi hebat Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Donge wonge kaya apa? Diarep-arep malaikat ridwan. Lah nyong panjenengan minimal dadi umate supaya malaikat ridwan nunggu. Amin. Aja sing lugu mereka malaikat Malik. Malik sing jaga neraka sinten? Malik. Nah, Malik ngenteni pekedong sing arane si Fulan kaya ngopo. Niku gambarane lha niki daftar tiket sing koyo niku wau pun tertulis. Ya, mulane ikhtiare ngoten. Wasilae. Dadi faktor-faktor panjenengan kudu apa niku 16. Kudu apa? Wong tak kabur apik apa ora nang kene ana. Oh ya niku, yen ora apik bahil terus, dikira terus ya bahil terus ya. Wis temenan niki. Oh ya niku. Wong dadi kiai pada kadang kula bingung, pisane kiai nang apa nek dia terus dilawang ditutup kiai. Ya ana wong gawa map oh keng panitia panjaluk. Kiai ini kaya ngene lah kepriman murid. Ya. Malah di tengah masjid tenggo boro-boro gawe langgar wong anak ya muga-muga ya langka. Niku sing koyo niku wau sing kula panjenengan raosaken setiap apa orang menginginkan kehendak keselamatan lan niku nang Quran siji hal atulukum ala tijaratin dagangan rupane zikir. Anak hadis liyan ngendikane Kanjeng Nabi sebagai saudagar kowe ya wong sing dikira kenteng. Jar sampai saudagar melarat boleh sih. Sugih. Oh, saudagar kan sugih. Lha niku tijarah, tijar. Wong sing ahli banda. Lha kiye jarane Kanjeng Nabi ngentikane nang Quran wau ngentikane Allah, tijaratin tunjikum dagangan. Tapi anggar sampean termasuk pedagang, anggar dipirekeun teng la diundang wong sing tajir. Nah, sing undang Allah tijaratin tunjikum dagangan sing kepengin dadi slamet nak. Sampeyan sudagar. Iya, kata sudagar tapi sudagar dikir ora enak kalau sampeyan isin. Ayo niku, sebab niku iso dadi jalur pedagang orang sebagai orang yang zakir. Itulah orang yang diangkat derajatnya orang yang paling mulia. Amin. Sehingga wau wasilae kula pangan oleh manakib ajaran di dalam torekot kita niku untuk melatih rohani berubah sikap. Ya niku. Lah yen wis berubah sikap wateke kaya niku sing roba Allah nggak sing roba dhewe kang elek nemen. Sing kang kata Allah. Angel yo kepengin ini. Nggo Allah penyakit sing gawe susah nang ati. Kaya kowe dudu awake kenteng. Mun darane awake kenteng, ngono sing kenteng lho duwite sing sugih. Ora mesti. Sama gelem temen kaya kowe wong Gusti Allah pangeran kuasa kok. Kaya niku mulane wau disebut tunjukku min ada tu'minuna billahi wa rasulihi. Siji iman maring Allah karo rasule. Terus nomor loro wa tujahiduna fi sabilillah ngabadalane sing temen. Lah niki namine mujahadah cara wong kiai-kiai tuwa. Angger kita namine riyadhah. Lah niku wong sing riyadhah temen. Lah temen niku supaya dadi akhwal tingkah laku. Ora temen dan lagi riyadhah tok. Bisa pilihlah siji bi amwal. Amwal iku banda-bandamu sing dimiliki. Nomor loro wa angfusikum, angfus jiwa ban awak. Zalikum khairul lakum. Sehingga yang kau mau sira bagus. Si mana khair Allah. Wah, wow. Saya nggak yakin mana bisa kita mang wong ana iman. Lah gonyong lo ana mana sih mau dikir kau yang kau terus royal ya, tuan apa luruh duit kapan? Khawatir lah si kepribadian kau. Harus khawatir dengan delibai maring Allah yang wis khawatir kaya kue geser lagi setane si mau nan sangja operal wah sudah disersan no numpak yang alor ngidul ya nuruti hawa tok utek kuasai gawa atine keyakinan tarik maring setan wis niku niku jari Allah zalikum khairul lakum
Yen perkara loro wau sikulo pangan iman maring Allah lan Rasule, temen ngambai dalan awake karo bandare kowe. Tunjiku min adzabin alim. La zalikum khairul lakum. Sing kaya kowe luwih apik mung wae sira. Sing mone apik Allah tentu kita. Yen Allah wis manyen khair, wis lan kamane bisa neraku. Oyo niku. Khairul lakum ing kuntum tak lamun yen kono do ngerti. Tak lamun kowe paham ngerti. Wah, lah mulane bangkit sekarang di bidang masalah oleh golongan zikir menjadikan yakine tambah Qur'ane apa bae sing Allah taala janjikan ora pan mudun tapi naik. Amin. Kula nggih kaya niku sih. Oh, ini ya kadang-kadang ana makome ayo kaya nyung makom kasbin jare kiai ngendikane kaya makom ikhtiar ya. Nek makom ikhtiar memang cara fisik cara syariat. Tapi yang kalau panah balik maring tauhid ditambahi sababiyah, kaya kowe aja mutlak nurut akal ora bisa. Yang Allah wis menghendaki tidak seperti itu. Sebab yang Allah wis menghendaki tidak mampu seorang makhluk untuk menghalangi. Kaya malaikat protes waktu panggawe Nabi Adam. Kowe makhluk Gusti, kok malah menungsa sing gawe ribut tok uripe. Jadi sampai mong nang dunya sih gawe ribut si macan apa wong yang tak apa. Niku si gawe ribut menungsa malaikat gelendengi mboten usah. Yen badhe damel ya kados kula malaikat mboten nate maksiat, tole mboten purun mangan. Ora gelem nginung. Niku malaikat kan orang mangan orang nginung, orang duwe bojo dudu lanang dudu oleh wandu aja digambar wandu, wandu ya salam alaikum. Kaya niku, lah niki gambarane. Lah mulane niki makhluk yang terpuji. Ciptaane Allah sing jenenge manusia niku lah paling mulia. Wis ana nafsune bisa nahan, wis. Malaikat kan ora duwe nafsu. Ora pengin mangan memang digawe wis kaya kuwe. Jadi orang heran mulanya malaikat getun maring kula panjenengan. Iya ya bisa nih. Wong ngaji tekun kaya kaya si pulan kok ngantuk ya. Wah, ya wong kaya kowe jaman jawab. Iya, menungsa ngantuk emangnya malaikat. Jawab. Kaya kowe. Niku, yen panjenengan wis kaya niku wujude Allah taala niki sing pun sebat oleh kula panjenengan mampu wajah itu bisa pilih. Teman. Lah alate mung siji tok goleki. Siapa itu? Istilah dalange, lah setan sing manggon nang rong tempat wilayahe, wilayah nafsu lawama karo nafsu amaro. Lah niku gampang niku jare dawuh Kanjeng Nabi. Inna likulli syai'in siqala wa thiqalatil qalbi dzikrullah dzikir. Jadi mboten nangel, mboten ngetokna duit. Orang nganggo tenaga kudu rusak karo gleleng pe bisa. Nang wis karo ngedet ya dzikir, sing dzikir mati de, lah mana bisa dia akan lupa pada Allah. Tapi sebaliknya yang dadi wong oleh kelalen nuli wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dongka. Maisha itu kasab, kasab dongkar rupok. Jadi jari Quran sih ngendikan. Arus sama lati siapa ya sih kawe? Ayo kita dilalui dogong, lewat ya dari ini sangit. Aja baik itu makhluk. Ayo ni kok kadang-kadang dia tangga. Mana ini tu dole tu nak orang payu mana ni kita sih kawe si pulan. Orang bisa. Allah mulane kula panjenengan monggo ing dalam wujude kula panjenengan zikir insyaallah lebih oleh kula panjenengan ningkat kehidupannya. Amin. Dalam pengertian tambah imane insyaallah ningali dawe Quran maupun napa mawon jaminan oleh kula panjenengan urip sing tenang. Wow. Mugi-mugi Allah ngijabahi penyuwun kula panjenengan lan kelobiran karomah Kanjeng Syekh. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli